ora bening lang, ora ngedit mak kebar aku ngono kaya kameraku kan bening. Terusan edit mak pirang atus, tak lebokno mak 100 MB tok. Aku ya tetep ngeblur. Iya. Tetep ireng ya. Kudune kuwi full HD, full HD kuwi. Apa di komene itu? Kuwi rek ngene peteng. Tekoan bareng lho, Jan. Filipina. Saiki sing Filipina gak arek Malaysia. Kurang persen nanti dulu. Banyu anget menonjol. Kulade api. Yurungmu pasti. Kulade wijane ya. Kulade wijane paling gak pakai nane. Tulu. Tidak gue ngapain. Tulu. Kok serigala kue? Tulu cacit. Kok serigala kok? Halo guys. Tulu cacit. Serigala. Tulu cacit. Serigala. Tulu cacit. Kok serigala? Tulu cacit. Serigala. Bu, ana tawam mitulai. Iya iku tak kene. Kak bos. Nang nak, ngene iki genah anu sing video layar depan. Layar depan nek misale mangan nek dadi tangan kiri dong. Lho, aku ora aku dek iki yo no. Ora nggonku dadi tangan tengen dhewe nggonku ngono kok. Iku ijo nggekku mane ijo lho. Maune iya. Heeh, saiki gak ngono. Padahal kira-kira jadi tangan kak kiri. Lah kowe kuwi wong kon marahi gawe video tok ae. Kok dikira ngono. Lah nek ana sing nang sampo kan ngomong kok kilo. Disprayne dik kotor dik. Ya kan berarti mang kaya aku. Mulai apa? Iki lho. Wong aku ora ning kono sih dik. Kan lho. Ikat empat tembak, kita tuh duka, apa nginep gini? Nginep tuh, kok gak sih jatuh bas? Nih 2 Maret eh? Lalu tak kayak bulanan habis jadi ini rata ikut telung sasi apa yang berdua saya ikut langsung satu ke mobil barang. Halo. Kontennya ora perlu digawe apik-apik. Kadhe kok karyane juga opo apik ya. Apik putih ora. Penting. Ini bae. Deng keseharian ngono kok anggape tenang gak angel. Aja ada di share apa enggak apa-apa. Judule ya anger-anger anu ngang. Tus aku punya buta-buta lah, shot. Hey. So